Bohong sang Hyang Candra kang ababar sunare sumurwa ing himpongan ragas minggu. Dadi padang jilang katon aran sesini Jakarta Raya. Apa teko tambane ning goro-goro. Nalika semanten amung minarya gumanti ijine repan para kawan kula garing petuk semanten megong. Ing sami gegojekan wonten padyane Mararaba. Meja sangga para kawan medal saking Klapa Ayodya Karta.
alhamdulillah awake dhewe sowan mrene kangge wilujeng ya Le. Iya. Cucuk ning desa Pakis Kulon masaran kanthi rahayu kok Truk. Vokal pindemo lho biasa. Aku acung jempol karo para pirsawan ora Ini Banyumasan sing biasa. Pakis Kulon masaran kene kok. Jero. Lah piye? Coba kok. Kan gareng mau weruh dhewe sing tingali labar. Ngebaki lokasi wadene Cibem pemanem nang gareng. Jadi kayak ilu lho. Jenenge sing ngali jenenge ya. Kene iki lho Truk sing jenenge penonton wayang sing sakti. Wah iya. Mula ngaturake panjenengan tanpa kota ageng Om Suyatno saha Bulik Kuning Noryani. Sumrambah sak gotrah keluarga besar Trah Patmawijaya. Mugi-mugi sedaya pinaringan kesehatan bagas waras sepuluh rezekine ya amin. Kene kok jenenge wong urip. Kowe ngerti filosofine wong urip kok. Sing kok arepe piye? Sing diarani urip kuwi sejatine golek panguripan. Mula menawa ana wong urip ora golek panguripan kuwi sejatine ora urip. Ngono ya. Heeh. Wong dene golek panguripan mau kaperan ana loro. Apa siji panguripan kanggo nguripi jiwane lan nguripi ragane. Golek panguripan ngono lakune kudulan desa ing antarane siji ya kuwi percaya urip iki ana kang nguripake ya kuwi urip kanthi uripe dhewe lan kang uripe kabeh sing urip iki mau. Nanging anane kang gawe urip lan sing diuripe mau wis beda uripe. Ono. Mula pantes lamun kang gawe urip mau sinembah dene kang padha diuripke mau. Iya Le. Kaping pindho kudu duweni wewaton ya kuwi tuntunan kang bisa nuntuni marang cipta rasa lan karsa. Tundone nuntun marang uripe. Dene tuntunan mau saka kang gawe urip kanggo sing uripe wujude kitab suci. Iya Le. Lamun wis percaya uripe ana kang uripke kula kudu manembah marang sing gawe urip ya kuwi kanthi nindakake sakabeh gawe kanthi nulis ing tuntunan mau. Contohnya agama Islam tuntunane ya Al-Qur'an bener. Sak bajure mungguh lumakune kanggo golek panguripan kanggo nguripi jiwa lan ragane kudu lumaku ana sak ndure dalan kang bener kang gareng. Pramiyanto. Monggo jroning urip iki kangku dening cacah loro. Bener kowe ning ngatarane siji. Bener mung Gusti ya kuwi bener kang kelandhesan kitab suci. Kaping pindho bener mung bebrayan ya kuwi didasar pernatan kang dinawi dening bebrayan. Sebab sak temene bebrayan kuwi uga duwe panguwasa gawe pranatan wigati kanggo pranata uripe bebrayan mau. Ana dene upane golek penguripan kanggo urip ya kuwi kanthi sono sira kudu duwe kapercayan marang sing gawe urip. Kajaba saka kuwi kang gareng lan babon tak jaluk anti banget gandeng urip kuwi ora ijen. Srawung kanggo bebrayan mula kudu ngerti tumrap piwulan bab srawung. Supaya bisa srawung becik iki kanggo cara apa Ndro? Srawung sing apik iki nganggo cara sing piye? Wong urip kuwi kudu eling marang tembung sambung, sambang, sumbang lan aja sok sombong. Wedine piye? Tembung sambung kuwi ngundhake pasrawungan, nambah kanca sing akeh kanthi gratek lan semangat. Kuwi wedine tembung sambung. Wondene tembung sambang ya kuwi silaturahim sanjang sinanjang ya layak ya jago lan sak panunggalane iku jenenge sambang. Dene sumbang kudu eling makhluk kuwi wujudane makhluk sosial. Mula kemasyarakatan kudu ditekenke kanthi arah pasumbang apa wae. Kayata sumbang tenaga, penggalian lan sakiturute. Iya. Lan sing kaya dhewe ya kuwi aja sok sombong. Nyelingi urip ora iso ijen lan sombong aja disingkiri. Ya.
aja duwe kuwasa aja ngaji mumpung kuwi ora entuk panguwasa pinarya gada kuwi ora entuk iya mula aku matur nuwun iya kuwi werdine tembung sambung sambang sumbang lan aja sok sombong kang gareng lan bagong wah iya itu terima kasih dene wis ngirimke marang kula kakang muga-muga kabeh mau bisa dilakoni kanthi becik lho Truk ya kang gareng bengi iki awake dhewe umon kanggo cegah rin anggone umon awake dhewe didhawuhi suwarene nglipur masyarakat Pakis kula prengan pemasaran ya iki mundhut mantu mantu perdana Om Suyatno karo Bu Yuni ya adikku singgih karo genduk cana ya besane wong etan kono sribet cedhak ngiring-ngiring nanti wah aku ki gumun Pakis Kulon pringano kuwi ngiring-ngiring wah hebat tenan enek wong 300 sing ngiring-ngiring tenan nggonanku kalah tenan hebat luar biasa gotong royongnya luar biasa ya ngene kang gareng karo Bagong iki ngaturke lagon-lagon sing jumbo karo swasana ya sing nenggane ya sing kepanungkah Kyai Pakis hebat-hebat ngene kang gareng ya awake dhewe iki lagi dilanda krisis budaya Indonesia apa Indonesia dikenal dunia sebagai bangsa yang kaya akan budaya namun di era sekarang ini muncul berbagai macam tantangan contohnya apa Bro? Nah ini siji berkurangnya penggunaan bahasa daerah di masyarakat umum wah itu tenang dua menurunnya minat generasi muda terhadap seni tradisional padahal seni tradisional itu menjadi tolak ukur sebuah ciri khas budaya di masyarakat Indonesia ya. Terus dominasi budaya populer global sangat berbahaya bagi calon generasi yang akan datang. Mula pentingnya kepedulian pemerintah dalam pelestarian budaya lokal, mengingat budaya adalah identitas dari diri bangsa sekaligus sumber karakter nasional. Bener. Mula peran penting budaya tradisional itu dulu. Terus diperjuangke apa meneh kanca-kanca kowe kabeh iki lulusan akademis kudu iso luwih nambah referensi ya ben budaya tradisional iki ora langka tur akeh sing diminati generasi muda terus nanggareng kula ngaturke panuwun mantu kok nanggap wayang luar biasa ya ki wujud pelestari budaya neng mula sindene telu ayu-ayu kabeh sinden saiki kok sing elek terus sambung jebruk lahir ceprot pinter sambung jebruk lahir ceprot pinter coba nek ning jamane Mas Deki ya sinden loro beroyokan tenan saiki potensi seniman juga hebat-hebat ngaturake apa kang gareng iki merdeka monggo sing badhe nyuwun lagon apa nyumbang lagu silakan ya ora orang lagu oh iya mau ana sing nyuwun mawar kuning mawar kuning apa mawar merah nek lagon mawar kuning coba diaturke kaya apa aku kurang tau oh iya kang gareng apa mula alhamdulillah nek nyawang umumnya jam piye jam sak kene prihatine banter
Alhamdulillah anak telu sukses-sukses kabeh. Sing manten iki alhamdulillah nyambut gawe di Kabupaten Sragen yaiku yang Bangkal ya. Terus yang nomor loro adikku wedok Anggita kuwi ya lulusan pendidikan bahasa Jawa ning UNS mau dadi guru. Lah terus alhamdulillah rezekine ning Australia. Lho. Wah. Berarti ki ra mulih ngetriping saka Australia kono. Mengestoni Mas Rabi, mengestoni ya. Terus sing ragil ya alhamdulillah iki wis arep nyambut gawe lulusan farmasi calon apoteker. Kalau nek nyawang wong iki jane mesane luar biasa tirakate prihatine nyengite. Ora. Omong iki omong. Ya. Nah, lagune malah ning Cak diaturke panyuwune putrane Mbak Repti Cebret mau ya. Buka balungan. lagune angel. Pangwane Mas Indra sing ana ning Taiwan kono. Tangguh. Niki mbok menawi wonten sedulur Rahmat Wijaya mbok menawi ajeng nyumbang lagu. Biasane nek alasan keluarga iki do nyanyi. Bareng-bareng ngono enggak panggung malah tok gawe. Nah,
Sehingga mungkin. Nah, gila. Ini sing dipegang Pak Joko Bayani Kiwolan. Oh nggih, matur nuwun Pak Joko. Bekenai Pak Joko pesane lagu numbang lagu. Ya Pak Joko. Nggih. Dodot. Joko dodot. Ndak tidak ngaji mriki. Semono Pak Joko. Mergo nak ngaji yo ora apal karo. Nggih, kula mboten apal karo Kyai Mas. Nggih. Ya Pak Joko. Monggo Pak Joko. Jadi nondro kaji apa? Kaji kopi ya ini ya. Ayo kopi langsung nyuling piye dule yo. Arek godhog pekewo aku. Dadi tantang ngemuk ya ini ya. Piye? Tantang ngemuk. Jenenge godhog wedeng ya isi. Iki ra apa-apa adikan. Iki yo pakar-pakar seni kabeh. Nggih. Senajan pakar yo ora mung Pakar gede. iki pole gede dhewe yo. Nggih. Panggungan Nggih, Pak Joko. niki namung dhewe merenggaken. Nggih. Dados maksa mangke kok dile wonten tempatipun nur panggung. Nggih, mboten dados menapa Pak Joko. Ora luput ger. Pati kemu ya enak yo. Nggih. Lah niku inti niku. Guru senior. Yo selak suwe kadang iki yo kangen ning ati wae. Nggih. Wis. Piyambak apa dhuwit Pak Joko? Iki dhuwit kalih sing ketoke sing Dhuwur dhewe niki. kepiring tenan niku mawon. Oke. Coba niki ditekel. Mbak Birgita. Nggih. Nggih. Oh, suwun Mbak Birgita. Niki mengke bar niki Mas Dodo iki pakar seni iki. Oke. Bakal gede niku. Ih, ojo kowe ora luput ger. Oke. Apa ya iki ya?
iki kata sanget. Nggih. Pandemen karawitan termasuk Mas Landung iki nggih guru kula niki. Oh nggih. Ya, Mas Dodo, Pak Dikemuk, nggih diratani mawon Pak. Nggih, nggih. Apa ya? Monggo Pak Dikemuk. Pas ini tuh saya udah Niki Pak Dikemuk. Pak Dikemuk sini tasih. nggih. Pak Trios mungkin dadi negani ngantos Nggih. Alhamdulillah matur nuwun. Oke, Pak Di sini mawon. Nggih, monggo purba mangsa Anda biasa kuat. Aja neko-neko Mbak. Kayak MC ya. Mas Haji, nggih. niki nek wong kaya Mbah Kemo, Pak Dodo, Mas Landung biasa. Nggih. Seswa saka pasinaon pambiwara Sonya Luri. Siap. Muga-muga dadi pambiwara pilihan, nek dadi pilihan terakhir. Nggih. Iya sik. Sing kelo lho. Belum iki lho. Mas Sugeng adoh saka kedung jeruk. Oh ngaten nggih. Gedang. Oh nggih. Mas Sugeng. Monggo Mas Sugeng. Alumni saka Sonya Luri aja dadi protokol pilihan terakhir. Nek nyanyi nek kene nyawer ono. Nggih. Dijulane karo anak wedok calon anak mantu sing tengah. Oh sing tengah. Oh. Tatane calon anak mantu. Nek kowe malah seneng karo anak malah kiri pake bae. Kayak member loh. Oh alah. Kalau ini Pak Guru, Nggih. salam kangen Mas. Nggih, salam kangen. Niki Mas Sugeng niki. Nggih, Nggih. dari ajar. Nggih. Tungguane gurune rampek. Sing gede jeblang. Monggo alumni siswa Sonya Luri. Jero kemo. Wah ora ganti. Ada dina jero itu parah.
monggo Purbawasisa kalih Pak Disimen le. Gelo Mas Aji. Le muar nyanyi le Bu. Le muar nyanyi. Pak, Belum wedok, belum nyanyi. ngene terus sama dhewe dalang wedok tenan. Dalang wedok niku. Oh. Wis karo Mas Belo. Wah, sing bar mantu. Bar mantu kok malah gelok, Dik. Karo li dilung. Lagi. Karo sing lanang. Jenengan sik kelingan odo-odo ora? Sik. Kelingan. Gocek sik kan. Oh, yang ulang kalau itu kok kan? Bareng. Aku kangen ya. Bareng. Oh. Gocek sik no. Agar gulune kas mula Mas Fardi bapakmu kan. Monggo boleh. Lagunipun gelo. Anu liyane kan melu joget. Lanangane kok joget lanangane. Joget.
Mas Haji niki tasih wonten seniman sisa-sisa zaman era globalisasi. Mojopahit biyen nggih. Saiki dadi Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Grobogan. Oh, nanten. Kadari Bapak Ukimin Gemuk. Oh iya. Oke. Seniman era zaman Mojopahit. Nggih. Sadereng Kalau Ukimin kamu sadereng Mojopahit. Grobogan. Singosari. Singosari ora. Singosari. nggih. Adine tunggul aku. Ngapel sih kampel. Nggih. Niki badhe nyanyi ngono. Nggih, monggo kamu. Songo dadi songo. Sisa-sisa. Prejana. Oh ya, Pen jaman. Oh sik. Aja tambang oleh-oleh. Era Singosari. Sumur mungkin tutup mango kesra kasurung angin proko
pate Gajah Mada. ragate mungsa Why don't we call it an Agus pembalap jenengan. Oh, nggih. Gunane seniman ditandake era zaman kumakel. Anak gue unggul ato kok. Kowe iso muli saiki mo digunakan padu kamu kan main sak lawase kalah terus. Ayo musuh kowe. Ambil jenenge Pak Dibagong, terus Yantogo, Agus, Mas Bilu, Leren itu Dapuk, MNC gue kasarnya gede banget. Mas Radu, Mas Radu monggo, udah kita pisah-pisahkan. Perkara rauman lebih gunakan payah diri. Lakir. Oke, aksi rasa jarang-jarang. Nggih, siap. Nggih, matur Mbah Simin. Niki nderek nyengkuyung Pakde kula Pakde Yarno. Nggih. Dewi pun jagungan mriku Mbah Simin. Kowe kudu nggone tetangga. Tenang. Nek kok buktine serius. Kita langgar mawon, kalau spesial langgar. Nggih, nah.
Langgane napa, Pak? Rengu. Pak Beto. Nggih. Langsung nopo bawa. Bawa. Mengiki kula nyuwun ingkang saking Jombang. Oh nggih, Pak Sekar. Mangrencani kula nggih. Mangrencani Pak Sekar. Membuka langgam Rengu. Gus, lagi prajurit pajang wis rada. Prajurit pajang. Komplit gue. Memanis padian mandes Manu. buatan apa itu sing biasa nih Mbak Apin. Nah, Sinang Biar grande. apik bawa ngono iki kemo. Iya. Saiki ompong ade elek. niki master kula iki Mas. Jane sing apikmu kuwi jane piye? Dari memanis merati pacane mong prasaja alus manis tur muntang manting tanjena sira dimas wong azu gampang teman hamba itu
Mas Haji. Nggih. Pokoknya dari tutup lakonnya aku kan udah tutup lakon. Nggih. Nggih. Donga dinonga Pak Senin. Nggih.